wis ngegol-goli senengane. Aku ki arep nesu e. Ya wis gek nesu. Sik tak salin. Ya. Wah, nganggo koloran abang iki kostum duel. Oh iya. Training ra tau ganti. Nganti nggon bokong tipis banget. Semrawang bokonge ketok. Apik ta, Tru? Apik jempolmu mlocot ki ora. Nuwun sewu penemban. Nun amit pasang Kalimantabe tinebene ledune jumawahing tawang-tawang. Paripaksa kula majeng wonten ajengipun Semar Badraraya. Lho, iki Bagong iki. Ha iya, kok kaya ngene Baladewa. Mangsane anggepe. Arep apa kowe? Mendelik mripatmu. Kowe arep apa? Arep mbelani karo bapakmu. Apa diang bakku wedi karo Bagong? Ayo, arep mbelani cara piye? Ngene, Mbah. Nuwun sewu ya. Sampeyan ki wong tuwa, nek dicangkem dijaga. Semelaku nek ditapuki wong ning dalan. Omonganmu iki sapenake dhewe, Mbah. Ora nganggo petungan, ora nganggo pikiran. Awal pertama sampeyan teko wis ngece omahe bapak. Bapak ki wong kere, omahe ya wis pantes kaya ngene iki, mula ya kuwate mung tuku lincah, bayahe semen. Wong ki aja sok ngembe karo wong liya. Wis sugih ki mbiyen ra dipari karo Prabu Duryudana. Ha ya. Wis saiki iso nganggo sandangan sarwa nganggo prada mas ngono kuwi ta. Mergo kowe diparingi karo Ratu Ngastina. Ning kowe kelingan mikir jaman semono, aja sombong. Ning ngelingono karo jaman dok nalika kowe ngrekoso gendong Swatama, kowe mbarang nang prapatan. Kowe ora dikukup karo wong Ngastina, kowe seprene iki dadi kere, Dur. Wus. Jangkar karo aku, jangkar ora kuwala tuwa aku mbangane kowe. Bagong sabar le. Engko ndak malah ora apik. Wis meneng ra kowe? Tenjang tenan kowe. Bapak apa? Bapak dibelani ora krasa. Wis saiki pikiran sapa sing sayang karo kowe? Hah? Kowe dunake Durna karang kadempel tak gawe sungsang bawana balik. Sing maju ngadepi Durna ming iki putramu David Bagong. Tambah David iki gek kapan? Hah? Ngerti ora? Kuwi anakmu sing gedhe dhuwur kuwi tok ndol-ndolke kuwi mung ketap-ketip. Kuwi sing kena kuwi. Mbok diganti matane, matamu ora. Nek aku arep sapa rumasane? Hah? Mikir. Donya ya ora langgeng, Mbah. Donya ya ora selawase langgeng. Sing sugih kala mangsa dadi kere akeh. Sing kere kala mangsa dadi sugih akeh. Sing bodho nek gelem budidaya dadi pinter merga sinau akeh. Sing pinter merga srawung karo wong bodho ilang ilmune dadi wong goblok ya pirang-pirang. Aku dadi lah pendhita penyakit tenan. Wis saiki arep muni piye mau lambemu muni piye? Wus. Aku Brahmana, wis ngerti. Kowe mau muni piye? Gawe karang kadempel sungsang bawana balik. Semar bakal semaur, mergo Semar ki selawase urip ora tau gelut. Ora tau gelut. Ming gelut karo simbok ya, Pak? Sumo ya? Heeh. Aku nek weruh Bagong nek malah guyu dhewe. Cah kok mbuh uteke iki. Utekmu kowe. Otak kok utek ora. Ya sorry ora. Saiki ngene, nek kowe arep gawe sungsang bawana balik kanan karo kadempel. Bagong sing ora sarujuk. Aku sing depani Bapak Semar. Loh, ngono kowe wani karo Bapak Durna. Apamu sing tak wedeni? Biyen tekan saiki Bagong ora wedi lho sapa-sapa. Aku tak golek rokok sik ya, Kang. Kalau mau pun tumbas mentol. Tegese kowe wani karo Bapak Durna sing tak wedeni apamu? Loh, nek pancen wani ayo le, ampun wong neter kate tayan. Wah, lah iki gayeng iki, Gong. Dipikir sik le. Nek nganti Durna engko wani, Durna nggawa Kurawa. Ora wedi ora Kurawa.
Ora wedi aku. Pokoke bapak ora sak menehi wayu karo Begawan Durna karo Prabu Duryudana. Yo rampungke nang kene iki. Kowe takon nendi papan enter Kadetayan. Kula pun dinggo jimat paripih. Sami dipun sekecaken anggenipun lenggah. Yo, Petro wis ora kurang kepenak praptaku ning Karang Kadempel iki. Gong gendi kowe, Gong. Ndara Antasena, Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu bekti kula kunjuk. Langsung kabeh kesuwen. Yo Gong tak tampa, yo Bagong tak tampa. Yo Ponokawan Bagong tak tampa. Yo Ponokawan Bagong tak tampa. Pangestu sampean sampun kula tampi. Lho aku urung menehi kok. Ala ora urung ya ngono kok. Dikeki ora. Nuwun sewu. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ngatasipun namung sak kula. Kula niku ya ora ngraita napa sing ajeng kula lakoni niki ndara-ndara kula ngudaneni ning lha kok jebul. Sampeyan kersa rawuh enten Karang Kadempel jumbuh kalih nawala sing kula aturaken wonten ing Randu Gumbala Pringgondani Jangkar Bumi lan Tanjung Anom saengga dinten menika ingkang sampun kajanjekaken wonten ing madyaning nawala ndara-ndara kula sampun sami rawuh wonten ing mriki kula ngaturaken panuwun nggih Den. Kula mboten isa nglintuni napa-napa ngatur panuwun kula ingkang kunjuk ngersanipun ndara-ndara kula putra Pandhawa. Malah kejut rasaning atiku kek. Nalika aku nampa dawuh timbalaning kakekne Semar, ora dat sabene kakekne Semar kuwi nimbali marang lancur Pandhawa. Mula tumuli aku kampir marang Pringgondani lan Jangkar Bumi njumbuhake kelawan nawala ingkang wis mbok aturake marang Randu Gumbala Pringgondani lan Jangkar Bumi. Jebul tinemune Kakang Garukaca Kakang Antarja lan Abimanyu padha tinimbalan dening kakekne Semar ngelingi nadyan to dikaya ngapa Antasena Kakang Garukaca Kakang Antarja Abimanyu kuwi tau-tate nampa pangudaning kakekne Semar. Mula apa sing dadi dawuhing kakekne Semar, aku ora bakal selak lan sak mengko aku wis wani ning Karang Kadempel, aku tak nyadong dawuh marang kakekne Nayantaka. Eneng apa kek? Ana perkara apa lan ana wigati sing kepiye keparenga kakek Mbah Barana marang Antasena. Aku tak ngangolake jangga nilingke Karna mastuti sabda tama pangandikaning kakekne Badranaya. Ya Kakang Siwa Semar mara tak aturi paring dawuh ana wigati apa tumuli paring dawuh aku nedya midhangetake ingkang netela Siwa Semar Badranaya. Semono aku Siwa Semar Murugage paring dawuh Purwa Madya Usana samendhang aja ngantur ing karempit bakal tak tilingake karnane Antarja. Yen perlu aku bakal mastuti dawuh timbalaning kakekne Semar Badranaya ing Karang Kadempel Siwa Nayantaka. Sing sepisan kula ngaturaken panuwun sing tanpa pepindhan. Dene lancur-lancur Pandhawa ndara-ndara kula sampun kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel. Lah ing ngangka kalih napa ta sababe kok nganti ngatasipun namung sak kula kemawon wantun ngrawuhaken boyongi dhateng pepunden-pepunden. Niki merga enten gandeng cenenge kalih lelakon sing kula lakoni. Nalika dinten Anggara kasih kula nglakoni carane Nalindra sare naritis sesemek ron Rajamala bebantal bata sarimbak wigatosipun namung nyadong wenganing dewa. Lah kok mboten kanthi kanyana-nyana wonten madyaning pasumpenan kula nampi rawuhipun Sang Marbudengrat inggih Sang Asih Prana maring dawuh kali Semar yen to Semar sakmangke badhe dados jalaran tumedhaking kanugrahan. Badhe dados jalaran tumedhaking kanugrahan. Mongko nalika semanten gregah wungu saking tilem kula niku pungun-pungun. Lah ing atase namung sak kula kok dadi lantaran tumedhaking kanugrahan. Mongko petanganipun wong tuwa kaya kula niku nek kanugrahane cepak niku pacobane ya bakal nekani. Mangsa kala sok barengi. Mung karititae niku kuwat napa pacoban menapa mboten.
nek kuat nampa pacoban kanugrahan bakal tinampa ning nek boten kuat nampa pacoban kanugrahane bakal uncat. Lah terus wigatine kakek ngrawake mboyonge marang para putra-putra. Kula ngerti nek sasmitaning dewa niki mangke badhe sumebar warata mergi enten gandeng cenenge karo kanugrahan. Merga napa, Den? Dewa matedhaken kanugrahan menika mesti wonten titah ingkang sampun pinaringan sasmita kudu nggayuh kanugrahan. Lah, mongko titah enten donya niku werna loro. Eneng sing apik, eneng sing ala. Tur dewa niku mboten banci ndemban siladan. Sing apik diparingi sasmita yen bakal ana kanugrahan sing teka, sing ala ya paringi sasmita yen ana kanugrahan sing bakal tumedhak. Lah sing becik niku mesti nggayuh kanthi srana laku ingkang utama, laku ingkang bener. Lah sing kuwatirke nek sing ala niku nampa sasmitaning dewa nek jagat niki bakal wonten kanugrahan sing tumedhak. Monggo tumindake wong ala niku nggudel bingung nungsang puyang numbuk bentus waton kasembatan sing digayuh. Niku kula sing Semelang. Monggo Semar niki wis tuwa. Anak-anak kula niku gelem nyambut gawe nek dicocok mripate nganggo dhuwit. Nek mboten dienehi amplop bocah-bocah niki kesete ora jamak. Ora tau gelem nglabuhi karo wong tuwa. Mula sewiji-wijining cara kula kudu ngrawahke para nom-noman Pandhawa supaya njaga kahanan Karang Kadempel jumbuh kalian kewajibaning dewa ingkang kula sangkul. Ngono to, nggih. Yen pancen kaya ngono kersaning kakene Semar Antasena pribadi ora ngemungake sarta ora bakal ngembet marang kahanane Kakang Garukaca, Kakang Antarja lan adiku Abimanyu merga miturut Antasena. Kakang Garukaca, Kakang Antarja adiku Abimanyu kuwi duwe penemu dewi-dewi. Yen kakene Semar ndangu kelawan penemune Antasena, aku mathuk, aku rujuk. Tegesipun pripun? Aku sagu njaga katentremaning Karang Kadempel. Aja nganti kakekne Semar samengko ana ingkang rubeda nggone bakal matedhake kenaro lantaran tumedhaking kanugrahan. Matur nuwun, matur nuwun. Ning prasaja mawon lho Den niki mboten enten napa-napane. Ora apa-apa kek. Lahir batin aku ngudhokake tenagaku lahir batin kanggo katentremaning kakekne Semar. Matur nuwun, matur nuwun. Ndara Garukaca pripun? Ya. Ora bakal aku rupa-rupa gedang karo penemune Dimas Antasena. Ning rumangsani yen Gatotkaca kuwi tau tate nampa pangudange Siwa Badranaya. Mula besok kapan ngono bakal abuh lawan Siwa Semar kejaba mung dina iki. Ora bakal wegah aku ngata marang katentremaning Karang Kadempel. Matur sembah nuwun. Ndara Antarja, aku semono uga ora bakal wegah wae. Aku bakal melu karo adiku Antasena karo adiku Garukaca gawe tentreming Karang Kadempel mbok menawa ana dom sumurping banyu lan payu-payu ingkang bakal katempuh ing samirana ngiriguda marang Siwana Yantaka ngene bakal matedhake kanugrahan. Matur nuwun. Lha Abimanyu mboten sah kula suwune priksa mesti kemawon nderek kalian Kang Raka. Semono uga aku bakal melu marang Kakang Mas Antasena Siwa Semar. Matur nuwun, matur nuwun. Nala Gareng, kowe piye? Putra-putra Pandhawa lancur-lancur Pandhawa. Kuwi bendaraku sing wajibe aku labuh karo ndara-ndaraku ning dina iki ndara-ndaraku labuh karo bapakmu. Kowe minangka dadi anakku kowe piye? Nek kira-kira bapakmu iki ana sing ngirigodo ngene bakal dadi lantaran tumedhaing kanugrahan, kowe piye? Duwe apa penemu? Awakku iki lagi anget Pak. Awakku iki lagi ra penak. Mula gandeng sing wis ngrondani utawa sing gawe tentreming Karang Kadempel ki Ndara Antasena, Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu tak kira wis cukup, aku tak ora usah melu-melu. Lah pancen tikus wirok tenan. Petruk piye? Nek aku manut, gandeng aku kuwi anak tengah, mongko sing anake bapak sing digdaya utawa sing dianggep sentosa dhewe iki aku. Nek kira-kira aku dibutuhke aku siap, Pak. Syukur lah kaya ngono kuwi. Iso njunjung derajate wong tuwa. Bagong piye? Aku anane ming sendika, Pak. Waton wis mateng. Wah, jan Bagong ya.
Maksudnya piye ta, Truk? Lah kowe iki mau ngrungokke ora? Ora. Lho. Lah kowe iki melu ki ngopo? Lah ya nggo genep-genep e. Bapak ki arep dadi lantaran tumedhaking wahyu. Wahyu apa? Ambo bapak urung paring dawuh. Bapak kuwatir merga sing disasmita entuk wahyu ki mesti karo dewa piranganing piyai loro utawa menungsa loro sing pambegane ala lan becik. Nek sing becik mesti nggayu wahyu sing apik-apik, nek sing ala mesti penggayuane wahyu mesti ngawu gawar ngawur. Lah kuwatiring bapak nek mengko terus ngawur ning Karang Kadempel meksa karo bapak supaya menehake wahyu, kuwi sapa sing kudu njaga katentremaning bapak. Ngene wae, apike saiki anu wae Truk, nyewa linmas. Lho. Kok nyewa linmas piye to? Keamanan ketentreman ki nang tanganing para bapak-bapak sing wis kejibat dadi linmas. Aku ki anake Semar e. Wajibe aku ki dilindungi. Wis Petruk rasa rembugan ro Bagong. Ndak malah saya buyer sirahe bapak. Bocah goblok ora dong ning sok keminter suarane seru ning waton seru ning ora nganggo dipikir. Aku anake sapa? Anakku. Berarti aku nek goblok iki turun kowe. Hus. Bapakmu ki mbiyen aku ki ya sekolah. Padha aku ya sekolah. Meng bapak ki sekolahe luwih dhuwur tinimbang aku luwih cendhek. Lah sing tok banggake apa? Lho, madang. Wah. Wis Gong, wis ora usah omong. Nek ora omong ya ora usah ditancepke nang kene. Tancepke nang kene kon ora omong. Ya wis ya wis. Ora usah digagas. Lah. Terus wonten malih, Ndara. Ana meneh kepiye kae? Enten malih sasmitaning jawata ingkang sampun kula tampi. Enten malih sasmitaning dewa sing kula tampa. Kula niku mung drajating batur. Kula niku mung drajating Panakawan. Nek mestine kula ditimbali ratu niku mempere pancen kudu kaya ngoten. Ora eneng kok Semar kok ngaturi rawuh Nalendra niku kula mboten wantun. Lah terus mongko sabdaning dewa tumedhaking kanugrahan menika mangke menawi Ndara kula sinuwun Kresna sinuwun Baladewa sinuwun Puntadewa pun sami kersa rawuh enten Karang Kadempel niku badhe katandha tumedhaking kanugrahan. Lah niki rak kula bingung to. Nek kula ngaturi rawuh ndara-ndara kula para Nalendra Semar dikira wong batur celandhaan ora ngerti tata krama anggepe apa luwih-luwih sing do ngrasani karo Semar. Semar kae anggepe apa ming gedibal kok ngrawuhke Nalendra iki ora ngilo karo githoke. Bener kawula kuwi. Bagong menengo sik. Kowe menengo sik to Gong ora? Hah? Mula kula ewuh kaya lah niki gandeng niku wong tuwa-tuwa sampeyan. Niku pripun carane supaya sami rawuh enten mriki merga nek sinuwun Ngamarta sinuwun Kresna sinuwun Baladewa mboten kersa rawuh lan mboten ninggal rawuh teng Karang Kadempel. Wahyu niku mboten badhe mandhap wonten ing Janaloka tinampi satunggilipun titah ingkang sampun katarimah gesangipun Ndara. Mulane kawula do geger. Jebulana priyagung rawuh nala gareng iki rak Begawan Durna lho apa ora cetha apa Pak kacamataku ora tak agem. Waduh mula rada ora cetha. Nggih Begawan Durna Pak mburi kae Patih Sengkuni Kerawan Priyagung. Monggo penjake ora ganter-ganter pitike jago rada tarung kok tamu kok delidir ya Tru. Heeh. Penemban Durna karo Patih Sengkuni Gong. Penemban Durna karo Patih Sengkuni. Wes ketekan virus corona iki. Kok karo piyayi kok omongane kaya ngono. Wis ta, ngres ketekan iki wong sing iso disusupi jiwane mesti modar. Mula ngungkuli virus. Aja menek krungu piyayine nesu lho. Ora wedi aku. Ora wedi ning nek nduka ndak ora prayoga kedadiane. Penemban wilujeng rawuhipun. Gandak bleguduk suaru gembal. Sumarante hawela. Iya Semar. Slamet tekaku ning Sambikala. Aku ngaturake basaku kantur marang kowe ya Semar. Nggih, kula tampi.
dipun sekecaken mremban. Oh iya wis ora kurang prayoga praptakon ing Karang Kadempel dina samengko iki Semar. Regana Pati Sengkuni katuran karaharjan rawuhipun. Iya. Kakang Semar, slamet tekaku. Aku ngaturake basaku katur ya Kakang Semar. Nggih kula tampi. Dipun prayogakaken lenggahipun ya wis ora kurang prayoga. Nyuwun pangapunten gandeng. Mriki menika namung dusun benten kaliyan negari utawi benten kaliyan kraton. Mila sarwa-sarwi cumpen sarwa-sarwi awon kawontenanipun boten trep menawi kinarya pelengganipun piyayi-piyayi kados panjenengan. Kok wis ora dadi ngopo? Ora dadi ngopo? Aku wis ngerti ukuran kekuatanmu iki, aku wis ngerti. Kekuwatane Semar minangka dadi Panakawan, kekuwatane Semar minangka dadi batur ki kahanane kaya ngopo aku wis ngerti. Mula ora usah dadak njaluk ngapura. Wis memper nek kowe kuwi ora duwe, wis memper nek kowe kuwi melarat, wis memper nek kowe gak sarwa kekurangan, wis pas nek kowe iki sekeng. Mula ora usah dadak njaluk ngapura. Aku mapan ning kene iki wis sak lumrahe. Ngetrapke karo awakku yen aku mapan ning kraton mestine aku lungguh nganggo wujuding dampar sing dilemeki nganggo babut. Nek ning kene wujude nganggo lincak kaya ngene iki wis sak trepe mergo kowe iki ya wong ora duwe tenan. Sabar lho, Tru. Sabar lho, Gong. Omong apa to? Lho kok iki wah kowe iki parah tenan, Gong. Aku ora paham. Nek ngerti nek krungu mesti nesu. Muni piye? Kusike. Dungo dirungokke. Walah, headsetku ora tak copot. Wah. Duwe headset anyaran dinggo terus tok tancepe apa? Radio cilik. Wo. Kudu HP to. Ora kuat Ora kuat tuku HP kok nganggo headset. Muni ora? Ora ya mengko ngilangi curek. Dijiki kok rumangsaku kok mboten napa-napa sak kersa panjenengan. Lah iya kowe kudu ngakoni, kowe kudu ngaku lan kowe kudu ndodho marang kahananmu. Nggih. Mula Semar biyen dek nalika kowe arep tak boyong ning negara Ngastina kowe tak dadekke pamomonge para Kurawa kuwi manuta. Kowe gelem mo. Yen kowe gelem dadi pamomonge para Kurawa jaman semana kowe tak boyong kowe gelem. Kowe ora milih para Pandhawa minangka dadi pepundenmu. Uripmu ora kaya ngene iki, uripmu ora sarwa sekeng kaya ngene iki. Aku ngerti. Kowe iki saya pucet ki mangan mesti mung maune sedina ping 3, saiki wis dina pindho ta. Mergo sarwa kekurangan, aku wis paham, aku wis ngerti. Nuwun sewu, mbok ampun ngoten ta, Kakang. Sia-sia ya sia-sia. Nek Semar mangunekke kaya ngoten niku iso sabar. Ning sing teng mburi nika sing nyemelangi. Sampeyan rasa wedi. Kula karo sampeyan nggawa Sata Kurawa 100 cacahe. Apa kira-kira anak-anak Semar niku nek ajeng amuk iso ngalahke Kurawa 100? Mboten iso. Ora ana wong menang musuh wong 100, wong 3 menang musuh wong 100 niku mboten dadi kelampahan. Nggih sampun monggo kula tak rasa omong. Mboten tak omong. Nggih, pun mboten napa-napa. Lah sakniki kula tak takon. Kowe arep takon apa? Sampeyan rawuh mriki niku karep sampeyan dhewe napa diutus sinuwun Ngastina? Iki ngene Semar. Nek aku duwe perlu dhewe iki jane aku perlu apa to karo kowe? Ora imbange ngono lho. Ing ngatasé aku ki pendhitaning ratu, papanku ning kraton kok duwe perlu karo kere iki ra ya ora pas. Sing jenenge pendhitaning ratu ki nek ana keperluan ya karo pendhitaning ratu, saora-orane karo patih, saora-orane karo tumenggung, mendhuk-mudhuki karo bupati. Lah kok aku butuh karo pamomong ki butuh apa? Nek aku ora diutus dening anak Prabu Duryudana, aku ora bakal tekan kene. Oh nggih, dados rawuh sampeyan dipun utus. Ya, aku diutus dening anak Prabu Ngastina. Lah wigatosipun anak Prabu Duryudana kuwi ngimpi nyumpena nampa sasmita yen to Jawata bakal matedhake kanugrahan. Monggo ing dadi lantaran tu medhake kanugrahan mau ora kejaba mung kowe Semar. Mula tumuli anak Prabu Ngastina utusan nglawan aku. Ndangu lawan aku ditimbali sowan ning negara Ngastina. Ing wiganti aku supaya prapta ning Karang Kadempel lan nakokke babakan wahyu kuwi mau. Lah, kan dek wis ngerti apa kang dadi wiganti ning Begawan Durna, saiki kowe prasaja karo Begawan Durna. Wahyu mau jenenge apa? Yen pancen wis wujud jenenge lan ana keteranganing kegumathok, aku njaluk wenehna karo aku, wahyu bakal tak bayang menyang negara Ngastina. Kuwi wigatine. Dene sak banjure nek kowe nuduhake wahyu mau jenenge apa? Slamet uripmu dene ora? Oh,
nuwun sewu lho Semar. Aku wis diparingi Purbawasisa dening anak Prabu Duryudana. Aku mung duta kok ora mung duta kongkonan, ning duta ngrampungi karya. Dadi nek upama kowe nyelaki sarta kowe ora gelem nuduhake apa jenenge Wahyu lan wigatine Wahyu mau tumanjane eneng endi sarta ora entuk tak boyong, aja takon dosa apa kelakon. Durna gunakake cara-cara sing kasar, durna gunakake cara-cara sing ora prayoga supaya kowe bisa menehake Wahyu mau tak boyong menyang negara Ngastina. Wis kuwi wae sing dadi omong aku. Kokean ndak ora ana perlune. Mergo aku nek omongan karo kere iki tak batesi. Krungu ora, Go? Hai. Nesu ora kowe? Ora. Semar dunekke ngono kuwi kira nesu. Semar iki kere tenan ora? Ayo kere tenan. Ayo wis. Ngono kok digawe angel. Wong aku melu Semar iki getun kok. Lho. Getun mergane. Saiki tak takon, Semar iki ra kudune jarene wong-wong kuwi do ngandhake Semar iki titising sangguwange Semanta. Ismaya. Hah? Ismaya. Ada dewa, endi nyatane? Anak dewa kok saya kere. Kowe karo aku omahe saya cilik. Nggo ngragati sekolah anak-anak. Piye wis kuwi? Aku ki jane getun, upama ana sing ngepek aku, dadi anak ana aku trima melu sing ngepek aku aja. Ning angsare gedhe. Aja didelok saka bandane, aja didelok saka ukuran bondo donya lho derajat pangkat. Kowe melu Semar ayem to? Ora. Ayem ngono. Ayem apa wong utange wae kok ayem. Petro, dalem, Pak. Bagong aja tok jak omong, lakbanen cangkeme. Saya suwe kok neng ati saya ngregetke. Kok sik do meneng aku tak wangsulan. Nggih, ngatos-atos lho, Pak. Ngati-ati lho, Pak. Ora satok elek aku ora butuh karo kowe. Nesu, Bapak. Arepmu nesu bapak nesu ora dianggep anak, ora masalah. Lunga nendi? Lunga terus bali meneh. Percuma. Nuwun sewu, pancen leres. Kula menika nampi sasmitaning dewa. Ning nuwun sewu lho. Semar niku mung dadi lantaran. Tegese Semar ya durung weruh napa ta sing disebut kanugrahan niku wau jenenge napa tumanjane teng pundi niku kula dereng saged ngertos. Dadi nek upama enten titah sing pun nampi sasmitaning dewa kudu nggayuh kanugrahan lho nuwun sewu dinteni wahyaning mangsa kala. Mangke nek kula wis entuk sasmita saka dewa, nek pancen kula wis diparingi sasmita, iki lho titah sing kudu nampa kanugrahan, iki lho sing titah kudu nampa kanugrahan menika mesti kula paringke. Tur nuwun sewu lho penemban. Wong gayuh kanugrahan kok njaluk niku cara pundi kula tak takon. Wong gayuh wahyu kok njaluk niku cara pundi kula tak takon. Selagine ngelmu mawon kelakone kanthi laku lekas lawan kas tegese kas nyantosani setya budya pangekese durhangkara. Ngelmu niku nek ora dilakoni lakune ora ana tumanjane apa-apa. Ngoten. Lah niki wahyu. Monggo akeh para nimpuna, para surjana sarjaning budi, akeh para pinter, akeh para kaki-kaki, akeh para sepuh sing golek wahyu niku direwangi priyatin, direwangi tapa brata, direwangi tapa. Apa to sebabe disebut tapa? Niku ngrasake wong sak tata apa-apa. Tegese ngrasake wong-wong ora duwe, ngrasake kaya dene wong sing kekurangan, ngrasake kaya dene wong sing ora kecukupan, wong apa. Ngoten. Lah wigatine napa? Resik jiwa lan ragane. Sing jeneng menungsa niku mboten wonten sing suci, mboten kekang sithik mesti kelepetan dedosan. Supaya dadi wong suci niku kudu nglenggana dhateng sakehe ngreh dosa sing wis dilakoni, sranane kudu masuh lair lan batine. Kanthi sarana priyatin, mboten kok priyatin to apa brata niku njaluk karo sing mbau reksa, sing tunggu kali kene aku wene ana kekuatan, sing tunggu guwa kene aku eno kekuatan. Mboten, ning golek papan sing sepi sing ora ana swara apa-apa supaya gedhekke nggone wiridan ngagengaken asmaning Gusti, supaya Gusti paring pangapura saking keluputan. Niku nek wis resik niku lagi entuk wahyu niku pantes. Angka 2
wong kedunungan wahyu niku nuwun sewu nek satriya ya kudu netepi kasatriyane sing kanthi apik, netepi kewajibane sing kanthi becik. Nek dadi ratu ya ratu sing apik, nek dadi satria sing apik, nek dadi lurah sing becik, nek dadi bupati sing apik. Niku bakal entuk kanugrahan mbuh wujud napa. Merga wis iso nglakoni kewajibane kanthi apik, mboten kelepetan dedusan. Nek dadi pendhita sing apik, aja pendhita sing suarane kaya kertas kaya ngoten niku. Nek sampean kaya ngoten niku ora diajeni karo sak pepadane. Sing diajeni ming serban kali ketu sampean le putih. Ning ati sampean lecek, ati sampean kebak wulu, ati sampean kebak drengki srei panas ten patiopen dawen niku mboten apik penemban. Dan tur wong kedunungan wahyu niku kudu iso nglakoni 3 perkara. Mangrungokke mboten kula mejang karo pendhita ampuh mboten. Ning ming tukar kawruh, muga-muga kawruh Semar niku iso dienggo penemune Begawan Durna, iso dienggo tambahan ilmu sampeyan. Wong arep kedunungan wahyu kuwi duwe watak 3 perkara. Inggih menika wujudipun lila, wani lan kurban. Ngoten. Lila niku wong urip ning alam padang niku lila karo uripe kudu ikhlas ngelingono. Nek urip niku ming sakderma diparingi, ora njaluk, ora ngemis, ora utang. Sing maringi sing gawe urip. Mula jroning urip ning alam padang niku nek diparingi urip niku kudu nampa apa anane, susah ya wani, lila, seneng ya lila, bungah ya lila, melarat ya lila, sugih ya lila. Aja sok ngresula. Monggo racak-racake menungsa niku diparingi seneng sithik lali ngucap syukur. Ning nek diparingi rekoso 2 dina, le nyebut sing gawe uripe nganti telake garing. Mboten? Nggih napa mboten? Terus saniki kula tak takon, kurban utawa wani, semang-semang samar-samar mengko gek menika mboten badhe sumanding. Nek wis urip teng alam donya niku napa sing ajeng mang tindake niku aja dipasrahke karo sak pepadaning urip. Ning pasrahno karo sing gawe jagat, merga sing iso ndakwa, merga sing iso menehi dosa lan kanugrahan niku sing gawe jagat. Upamane kula ajeng tumindak mitulungi karo maling niki angel digagapi. Ngoten. Maling niku salah. Maling niku kleru, ning kok tak tulungi. Mergane sareng kula takoni apa sebabe kowe maling? Merga wis ora duwe kepinteran, ora iso nyambut gawe, mongko anake kejet-kejet arep mati. Wong maling sing tanggung jawab ki maling goleki sandang pangan anak sing arep mati ngoten niku nek ditutuki wong napa sampean mentala. Lah carane leh kula nulungi ya iki barang colongamu balekno. Nek kowe butuh apa-apa njaluk aku. Ora ketang aku ora duwe, ning sing becik anakmu tetep urip. Ngoten. Nggih mboten? Sing kaping 3 niku kurban. Kurbaning lahir, kurbaning batin. Kurbaning lahir menika dana driyah. Weweh tetulung dateng sak pepadane. Ngoten. Tetulung dateng sak pepadane menehi sandang wong kawudan, menehi payung wong kudanan, menehi buga wong kaluwen. Mongko tanpa pamrih saniki wis ora enek wong ngekeki tanpa pamrih niku pun mboten nonton. Pun lo tak takon ujaring para sepuh nek tanganmu tengen menehi tanganmu kiwa aja nganti weruh niku gombal wis ora enten. Racak-racake oke-oke wong sugih diparani jaluki sumbangan menehi akeh ning mesti ana tembunge kula mangdongake waras, kula mangdongake rezekine akeh. Niku tegese nyumbang wis ora lahir batin, mergo dadi dol tinuku, duwe didol dadekke donga. Kok kaya aku ya? Lah. Sampeyan malah krasa dhewe to. Mula nek njaluk kanugrahan gayuh wahyu niku ampun njaluk ning budidaya. Lah sinuwun Ngastina mboten kersa ngerkaos anane nek entuk sasmita wahyu niku terus wongkonan dumeh dheweke dadi ratu, dumeh dheweke iso dawuh, dumeh dheweke iso kongkon moh rekoso. Emoh masuh lahir lan batine.
Ampuk tekan jaman sok kapan mawon nuwun sewu bumi niku tangkep karo langit Ratu Ngastina menika mboten ajeng entuk wahyupun nek nganti omongane Semar niku merucut mboten enten nyatane mang suwek-suwek niki cangkeme Semar wis Semar Badranaya manus maning jajalanan sukertaning bawah iblis lanat. Lah kok dadi kowe malah pecang karo aku mulang karo aku ke barat kowe. Pintranjana langit kowe ora meneng karo Begawan Durna. Durna iki kondang pendhita manyar-manyar. Pira seswaku iki padha suwita marang pertapan Sokalima. Lah kok dadi kowe men getibal 17 wempana kawan. Kowe iki men batur kok mejang mulang karo Begawan Durna. Oh, Semar pintra kowe ora dadi batur. Pintra kowe ora dadi Panakawan. Lah kok malah kencomang deleme ngandar-andar ngendukur. Drewili kaya grojokan ucapmu. Apa rumahmu pinter Semar tinimbang Begawan Durna? Nuduhke apa ora? Ora nuduhke wahyu aja takon dosa. Sungsang bawana balik karang kadempel kareane. Gong. Kowe arep ngopo, Le? Bagong arep ngopo? Aku ora ngopo-ngopo mung nang kene kithok kok. Ya wis. Ngegol-goli senengane. Aku ki arep nesu. Ya wis gek nesu. Sik, tak salin. Ya. Wah, nganggo koloran abang iki kostum duel. Oh iya. Training ra tau ganti. Nganti nggon bokong tipis banget. Semrawang bokonge ketok. Api ta, Tru? Api jempulmu mlocot ki ora. Nuwun sewu penemban. Nunamit pasang Kalimantan B tinebene Lenduni Jumawahing tawang-tawang. Paripaksa kula majeng wonten ajengipun Semar Badranaya. Lho, iki Bagong iki. Ha iya, kaya ngene Baladewa. Mangsane anggepe. Arep apa kowe? Mendelik mripatmu. Kowe arep apa? Arep melani karo bapakmu. Apa diang bakku wedi karo Bagong? Ayo, arep melani cara piye? Ngene, Mbak. Nuwun sewu ya. Sampeyan ki wong tuwa, nek dicangkep dijaga. Semelaku nek ditapuki wong ning dalan. Omonganmu iki sapenake dhewe, Mbak. Ora nganggo petungan, ora nganggo pikiran. Awal pertama sampean teko wis ngece omahe bapak. Bapak ki wong kere, omahe ya wis pantes kaya ngene iki, mula ya kuwate mung tuku lincah, mbayahe semen. Wong ki aja sok ngembe karo wong liya. Wis sugih iki mbiyen ra dipari karo Prabu Duryudana. Ha ya. Wis saiki iso nganggo sandangan sarwa nganggo Pradamas ngono kuwi ta. Mergo kowe diparingi karo Ratu Ngastina. Ning kowe kelingan mikir jaman semono, aja sombong. Ning ngelingono karo jaman dok nalika kowe ngrekoso gendong Swatama, kowe mbarang nang prapatan. Kowe ora dikukup karo wong Ngastina, kowe seprene iki dadi kere, Dur. Wus. Jangkar karo aku, jangkar ora kuwat tuwa aku mbakane kowe. Bagong sabar Le. Engko ndak malah ora apik. Wis meneng ra kowe. Tenjang tenan kowe. Bapak apa? Bapak dibelani ora krasa. Wis saiki pikiran sapa sing sayang karo kowe? Hah? Kowe dunekke Durna, karang kadempel tak gawe sungsang bawana bali. Sing maju ngadepi Durna ming iki putramu David Bagong. Tambah David iki gek kapan? Hah? Ngerti ora? Kuwi anakmu sing gedhe dhuwur kuwi tok ndol-ndolke kuwi men ketap-ketip. Kuwi sing kera kuwi. Mbok diganti matane, matamu ora. Nek aku arep sapa rumasane? Hah? Mikir. Donya iki ora langgeng, Mbak. Donya iki ora selawase langgeng. Sing sugih kala mangsa dadi kere akeh. Sing kere kala mangsa dadi sugih akeh. Sing bodho nek gelem budidaya dadi pinter merga sinau akeh. Sing pinter merga srawung karo wong bodho ilang ilmune dadi wong goblok ya pirang-pirang.
Aku dadi lah pendhita penyakit tenan. Wis saiki arep muni piye mau lambemu muni piye? Wis. Aku Brahmana, wis ngerti. Kowe mau muni piye? Gawe Karang Kadempel sungsang bawana balik. Semar bakal semaur, mergo Semar ki selawase urip ora tau gelut. Ora tau gelut. Ming gelut karo Simbok ya, Pak? Sumo ya? Heeh. Aku nek weruh Bagong nek malah guyu dhewe. Cah kok mbuh uteke iki. Utekmu kowe. Otak kok utek to ora? Ya sorry ora. Saiki ngene, nek kowe arep gawe sungsang bawana balik kanan Karang Kadempel. Bagong sing ora sarujuk. Aku sing depani Bapak Semar. Loh, yen ngono kowe wani karo Bapak Durna. Apamu sing tak wedeni? Biyen tekan saiki Bagong ora wedi lho sapa-sapa. Aku tak golek rokok sik ya, Kang. Kalau mau pun tumbas mentol. Tegese kowe mani karo Bapak Durna sing tak wedeni apamu? Loh, nek pancen ana yo iki, paman wong neter kate tayan. Wah, lha iki gayeng iki, Gong, dipikir sik le. Nek nganti Durna engko wani, Durna nggawa Kurawa. Ora wedi ora Kurawa. Ora wedi aku. Pokoke bapak ora usah menehi wayu karo Begawan Durna karo Prabu Duryudana. Yo rampungke nang kene iki. Kowe takon nek ndi paman nenter Kadedayan. Mbah. Lor kulon omahe bapak ki ana lapangan voli. Ayo. Neng kono ditemtoke. Kaya apa aku sing tekani pati? Wah, ora minggat metu coba yo tanti karo semat jasmu bocor karo. Kok kowe kok ora merono iki ngapa? Lah ngapa? Merono kan ngapa? Lah mau rak nantang Durna to? Ayo ditandangi. Modar apa? Terus iki karepmu piye? Karepmu piye wis wani nantang kok. Sing penting Durna metu saka omahe bapak. Nek Durna gawe geger ning jaba, aku urusane wong jaba. Gong, kowe iki ora edan lho. Iki serius lho, Gong. Durna nggawa Kurawa 100. Nek kon ngrusak Karang Kadempel tak kira ora nganti 3 kedheping netra Karang Kadempel mubal dadi geni. Kowe omongan kaya ngono iki rumasamu ora ngembet katentremane wong sak Karang Kadempel apa? Lho, maksud lu? Kowe wani karo Durna. Terus sing diancing digoleki kowe. Engko nek Durna metu ning jaba ngawe Kurawa, kowe ora ana, kowe ora gelem nandingi Durna. Durna saya nesu, Bagong ming lambene tok wani omong tok ora wani nandhangi aku Kurawa. Kabeh omahe kawula dobong. Lah, kawula sing ora ngerti kentang ki mulih lelakon kelangan omah. Piye to? Caramu mikiri piye to? Terus aku kan ngapa? Lho, wis wani nang iki metu njaba tandang ngono. Lah nak wani, nek ora aku dadak omong, anggere cangkeme. Wong decang ngomong-ngomong, kowe iki ngopo? Sing penting wani sik perkara engko len nandangi mikir. Bangane kowe bapak dunake Semar, Karang Kadempel tak bumi angus, kowe plendas-plendus. Gareng ki malah ora berubah sithik-sithik, mangan kuaci wae ki mau. Lecak-lecuk. Nyemeng yang lem. Wis saiki piye carane kaya ngene piye? Oh kowe kuwi sing gagal temandang. Amoh aku nek musuh Kurawa kalah. Sik. Ada ide? Ojo apa? Ada ide? Ada ide apa? Putra-putra Pandhawa kon ngapa? Oh iya. Ndara Antarsena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Lah engko supaya Ndara Pandhawa ki do duka, aku sing gawe masalah. Sing gawe ukara aku. Carane, to tindak mrene sik. Ya kowe sing ngono. Nuwun Den. Yo. Sapa Gong tamune? Gawan Durna.
Ning pun metu, pun medal. Lho wis lunga. Mpun sampean katindak mriku. Yo, ya aku tak rono. Nggih. Lah tenan ta, dintekke tenan ta. Lho, apa? Niki tempe niki lek goreng kula. Donggo jagongan. Wong tempe dipangan Bendoro kok ora entuk. Joli lho. Ya. Awit do mriki, do mriki. Ya aku tak mrono tak sowan bapakmu. Mongko ungkep-ungkep mudhun saka pelungguhan mripate ditutupi. Nangis, Bapak. Lho. Nangis ngopo? Oh, durna mriki niki wau ora tak tenjangi. Lho, gene kowe wani nendangi Eyang Durna. Mpun saking judeke. Masa Bapak dicedhaki Basmar kowe ngerti wahyu sing ngerti tumiba ning jagat ta? Tak jaluk karo Durna nggawa keris. Adi nyonyok-nyonyokke Bapak Semar, Bapak nganti tiba saka kursi terus nangis niki. Nek mboten kula sing ewange ajeng sinten malih? Eyang Durna mentolo karo Kakang Semar. Ngono kuwi ya, Tru. Ya, Tru. Tru. Heeh. Ngono kuwi tenan. Bela dalah Kurawa brabrik. Tangi. Lah setan ki wong tuwa kok dijak Sandiwara. Sandiwara. Beres ta, Tru. Caitan ora. Oh ya Idan, ora. Bapak kok tok mbruke tok jengkengke. Nanti kaya bulus, bulus dengkulmu. Nek ora ngono ndak ora nesu putra-putra Ndara Antasena iki putrane Ndara Werkudara. Ndara Garkaca putrane Ndara Werkudara. Ndara Antarja putrane Ndara Werkudara. Ndara Werkudara itu. Kuwi muridé Begawan Durna. Nek ora dinganane iki do ora wani ngantemi Durna. Ndara Antasena nesu tenan lho, Gong. Ben. Eyang Durna ajar ngono kuwi bubut mlayu banter banget. Ben, nek diajar tenan, ya men. Nek Eyang Durna lara, wis kuwi sing tak jangka. Nek nganti engko dinyunyuk kanggo banyu sungut kae. Nyut Durna klekar mati. Aduh. Durna mati, Ndara Werkudara prisa Antasena mateni Durna bapakku. Sing akon sapa? Semar. Semar dipulorosara karo Durna. Semar ngaku, aku mung dikon Bagong, kowe goleki Ndara Werkudara. Mbok cangkeme sing apik, Truk. Ora usah ngedeg-degi ngono kuwi lho. Kuwi skenario-ne sapa? Apa? Skenario-ne sapa? Skenario. Skenario sapa? Ayo kuwi jalan ceritane kok ngono kuwi. Ora. Wis pokoke aku kok tanggung jawab. Bagong dalem Bapak. Wah. Ngono kuwi lho anak ngono kuwi. Nek iso ya kowe aja meneng bae. Terus kowe obah. Iya. Maju apa mundur? Tegese obah kuwi kowe ngewangono karo ndara-ndaramu kae ndak dikira kowe anak sing ora tanggung jawab. Terus iki kon ngapa iki? Iki ngapa iki? Ayo petruk barang. Kae tekle dengkulmu mlacat. Aku ya temandang ya wani, sing baku anak-anakku kabeh do temandang karya ora sandadak wigire ngoringa. Kurawa diundurke, ndara-ndaramu kae dibantu aja meneng bae, aja enak-enak nggih. Ngestaken dawuh, Pak. Amut kula mlatat ya. Petruk kantong bolong Ndara Durmagati jajal kepala nyoto. Arep ngopo? Lho, gelut maca bal-balan. Ya mungsuh sampeyan kula. Antasena endi? Ndara Antasena kesel. Gatotkaca, Ndara Gatotkaca mabur. Liyane turahe ming aku. Lah sida aku. Ora sida piye wis arep perang kok ora sida ora.
Aku nek muncul kowe lah gelem to lho, aku mau yakin sumpah kowe iki nek pelang ngawul. Sane nganggo tatanan yo tatanan manut kula. Manut carane pripun? Oke, ndelek. Ketok kele pancen wong atos-atos tenan. Heeh. Ayo, sampeyan ngantem ping pira? Aku ngantem ping pira? Sapa sing glithak kuwi sing kalah. Oke. Yo. Aku cek. Ya. Sampean bendoro nek batur kok wani karo bendoro ngungkuli bendoro ndak dosa. Yo. Pecah cilahmu. Syukur iso mecah cilah Petruk nggo. Monclot, moncrot, moncelot. Celat. Modal. Ping pira? Manut ping 3. Ping 3. Modal. Nek modal ora kecekel ki rasah karman. Modal, itu saya mati ora kok modal golek modal ki ora. Genep ping 3 gentenan. Lho, aku gentenan to? Ha iya. Nek ora tenan kowe bathi ora. Oke. Nyoh. Hati. Oke. Wingi bar tau ngantem kambil wis iso pecah kok. Wah, cangkeme. Ngopo? Aku deg-degan e. Ora entuk deg-degan wong kalah ya ngono ya ngono kok ya. Lah cang nganggo cumbal kaya ngono kuwi malah deg-degan. Ora entuk omong langsung bles. Oh ya. Yuk. Melah. Wah! Ngene iki padha digdayane, padha ampuhe. Kowe lae ora apa-apa, ora apa-apa, kurang pindho. Oh iya. Pindho. Jos. Oh. Wah. Aku nek muni ora apa endi mau wonge. Oh, berarti aku wis buyel. Wis lodo mumet. Iya. Ning kudu tetep terus sapa sing glethak kalah. Oke. Ya, pisan. Yuk. Ping pindho wae, Truk. Oh ya. Ping 3 iki pet ngono. Ya pindhonya. Ot. Hahaha. Ora apa-apa. Ayo kene, Cik, lodo buyel aku. Yo ngene secacake ndak ranteke wektu. Oke nyo. Cilahmu ndi cilahmu iki? Tak pasne ndak ula pas. Wis ubah kabeh tak jawang. Lho kok cengele diantem. Lucut e. Lho. Iki wis tanda-tanda kowe pisan. Lah ijo ngantem kok iya kene yo. Oh. La popo. Ya. Bagong iki kejem ora. Tasile kepukul aspal le. Gede banget ora modar men. Wis ora cawok glelenge ra jamak-jamak. Le. Dur. Cayo nala cayo. Padake kalah kalau kowe. Wis. Matane. Oh, lek dengkulmu kowe. Acem Petruk wis minggat. Ayo mundur. Kalah Dur, kalah man. Pun mboten monggo puliya man. Kurawa sapa sing arep maju meneh? Ayo maju Kurawa aja kaya bocah cilik. Maju. Nek perlu aja mbaka siji, nek mbaka siji ketoke kok ora iso menangke Petruk karo Bagong karo anak-anak Pandhawa. Krocok gaman wae li, krocok gaman aja nganti
anak-anak Pandhawa iso nrenggalangi Kurawa. Petruk karo Bagonge duncali tumbak, duncali panah wae. Petruk ora edan, Petruk ora edan. Kula nuwun Pak Bagong. Pasien. Monggo, monggo. Nggih. Sinten niki? Niki anak kula. Oh, Kang Bajeng nggih. Perlunipun anu dereng supit. Etre aja ya, Tre. Etre tangane iki ora sangene. Etre mati aku, Tre. Mati aja aku wis tuwa, Tre. Aku wis supit. Aku kersanipun model pripun? Diponi napa? Pun derek Pak Bong mawon, Pak Bong supit ajeng dinapake. Nggih, tergantung regi. Oh. Nek sing larang niku mboten krasa. Lah kersane pun niki gandeng bocah nakal. Sing krasa mawon perih mboten napa-napa. Siap. Tenggo nggih? Nggih. Pun. Aduh. Petro mati aku, Tru. Ora kurang ajar. Pun gak diuculi. Ulo, pun sepo. Pun medal brengos. Nggih. Pun nggih ngajak Petro mati aku. Petro mati aku mboten cah bengok-bengok. Mengke ndak kecuwes. Nggih, anteng. Ngene cah bagus. Aduh. Aduh Petro. Ayo. Kelas pinten, Li? Sekolahe nendi, Li? Sekolahe teng pundi cah bagus? Sekolahe kelas pira, Li? Pun nggih. Pun. Aduh, klentu kagungane. Bagong setan, Pak. Aku kok ya ora krasa. Ngerti ilang. Sorry ah, nggonamu kedawan kok. Nyelip nggone sengkune. Ayo njok ngapura rasa edan kok. Kok larane kaya ngene kok. Untung aku isih diayomi karo sing gawe urip. Luput nggon aku nggone Petro. Kayak tatu arang keranjang. Aduh. Nun. Perang le. Mungsuhe Antasena. Mbok modar nek kula wani. Karo Antasena iki rawani. Oh, terus terang kula mbangane mengke kewirangan.
muni wani ning kalah malah pirang-pirange wae lho niku wonge jujur anak Pandhawa sing kula wedani dhewe Antasena jelas boten tedeng aling-aling tedeng kula rawani liyane Antasena kula bekok awake Gatut Kaca loro niku kula rawani siji Antasena loro Gatut Kaca niku nom-noman sing gegirisi mula-mula rawani lah liyane Antasena liyane Gatut Kaca maju idak-idake Antarja niku nggih telu niku kula rawani caedan Antasena Gatut Kaca Antarja rawani kira-kira wani marang sapa wonten sing setri lho beda nggih perang paling benane ya padha wae kana Petruk diajar Bagong diajar Semar diboyong ning Ngastina nek pancen ora gelem ngaku mengko ning Ngastina disiksa Semar supaya bloko wahyune oparane tibane nendi nggih mboten nggih tangkal alon-alon nggih sapa ketok mungsuhe Dursasana Pandhawa do nendi to ngaso to niki sing maju kali Petruk kali Bagong kali Garing mung dadi kira anak-anake Semar ora tanggung jawab ora gelem tumandang karya bagus ning nang kene bakal tekaning pati sing kandha sapa mati urip ora ning astane Ndara Dursasana ning astane sing gawe urip wani ya lho sing tawedeni apamu candal tutut awakmu mutar kowe Mang Cobi kali Petruk Aku diajar Dursasana ngono kuwi seneng. Apik, masa perang kok nganggo kaya irama ya? Canda banting ting jotos tos. Ciwit banting jotos pingkal. Tang entak untuk ndak. Aku nang kono melu joget terus. Oh setan iki. Berarti kowe melu seneng kowe. Bunga kang tanpa upama. Mundur.
Sake diajar Dursasana. Alah dene le gagah. Oh, mundur ah. Ora nganggo trik kowe. Gus, Apa? mriki, Den. Apa? Dursasana maju, Petro kalah. Lah terus aku kon maju, aku kesel iku. Enten mawon sampean rasa tumandang ning kula mangkai kekuatan supaya kula iso menang Dursasana. Kekuatan piye? Manut. Mangkai napa ngoten? Ngene bae. Nek aku tak mlebu ning awakmu piye? Terus Kowe iso gleleng, iso ampuh, ora lara, ora iso mati, iso ambles bumi, iso apa wae. Kekuatanmu ning nggonmu kabeh. serius. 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 Tenane, Tenan. carane? Aku mlebu ning awakmu. Ya ya, yo ayo. Ndak serak tekan ngene lho, metu ngendi foto cangkem apa? Ora sedeng. Kok kene iki ciut ning ngombo iki. Caidan ora. Kowe ngamet ambegan wae. Kowe ngamet ambegan. Aku mlebu ning awakmu. Menawa aku mlebu ning awakmu, kowe ngopo-ngopo diantem Dursasana ora lara, diapak-apake ora iso krasa. Engko gek maju ning pabaratan methuke Dursasana ya, Gong. Nek wis ngono, kowe dadi wong menangan. Aku tak mlebu ning awakmu. Mbah. Slamodar. Lah ngampet tambekane kesuwen. Ya wis gek ngamet ambegan. Kan samar pamoring sukma sinukmaya. Sinumaya winayu ing asepi. Oh. Gong, mleko. Lho, sampean nang pundi? Aku ning awakmu. Walah. Dan kok ora mbrenjol. Ya yuk. Gus, Apa? ora mangani ati lho. Ora. Engko nanjur mangani rempelo barang. Modar aku. Ora, aku ora doyan rempelomu ijo, mambu ya ngono. Penyakiten iki. Wis men, Wis maju. amo Suramata jangan tempe. Kula nek digawa-gawe ora apa-apa. Wis to, sirahmu ulungno nek diantem ora krasa. Ah, mati kowe Dursasana. Mbok kula dang slupi. Lho kowe meri wae piye? Meri. Ben ketok sing temandang niku anake Semar kabeh, putra-putra ora ketok. Ngoten lho karep kula. Yo, ngampet ambegan. Nggih. Ing Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Pinayu ing asepi sumimpen telenging kalbu. Oh. Mumpun Den, Wis. kula iso napa mawon? Iso apa wae, ambles wae bumi iki iso. Oh nggih, nggih wae. Wis. Ngopo garing? Mbok kula dibantu Den. Dibantu apa? Wong Bagong gleleng, Petro gleleng kok kula masa ora entuk gleleng. Mang mlebu teng awak kula. Sesak. As. Alasan ora. Kersa mboten? Ora kersa nek digongon apa-apa aku mah. Yo, ngampet ambegan. Nggih. Aduh. Kepentut ya, Ndara? Ora apa-apa, ning nggo aja. Nggih. Wis. Non? Wis. Wah, apa sing iso pamer ki mung kowe tok, Truk? Sing iso pamer ki mung kowe tok, wer. Kula ya iso mabur. Iso. Carane? Sikile gedruk lemah ping 3. Kok suarane banter banget. Iki tekle ya. Sikile iki lincip ngene iki. Dadi nek nggo jluk seru banget. Wis ya wis. Nggih. Pak. Mutiar ora kowe. Wah, gleleng. Wah.
Aduh ngendi-endi ketok iki. Nek ra golek kamar mandi ra ono gendenge. Ngandel ora. Oh, kok ya isih ono. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Edan. Kepancingan apa iki? Ayo, Matno Sastra Cendrawasih Jaya Kawijayan. Wah, setan alas. Oh, ngatasi gedibal diajar ora loro babar blas melo wajake. Edan. Ayo malesa. Piye? Malesa. Kon males aku? Malesa. Tak males pisan aku rasa dadak ngantem ora nendang, ora gajul, ora nempiling. Lho, arep males ngopo? Waspadakno Dursasana. Bagong wis kanggonan ngelmu seprapat jagat wis tamat. Wis tau ora Bagong iso mendlep ning jero bumi? Lho. Apa iso? Weh, kowe ora iso ta? Aku iso. Apa iso tenan? Iso. Gila-gilaan. Dimatke. Kita ndase tok. Lho. Piye ndase dindelepke ora? Heh? Ndase dindelepke ora? Apa men kon tingil-tingil ngene iki? Rugi lho iki nek ora dindelepke. Wae dan delepke sisa wae edan. Lho, ngapa truk nang kene? Apa rumah sama aku rasa ambles bumi po? Wedan! Aku kowe barang iso ambles bumi. Acah gleleng kok. Oh, iki mesti dibantu karo Ndara Antarsa kowe. Lah iso lah wite napa kowe tok sing dibantu ora. Tak kira ketiban bluluk ya. Wah, gareng galo ngosek-ngosek ning Dirgantara. Wah, ngoyak Dursasana ya. Ayo, amuk Surakarta. Wah, iya. Iya. Wah, iya. Wah, iya. Wah, nutuke le prigel. Dursasana diajar. Weh. Kok apik ngono kae. Metu kok nang dhuwur. Akene ra iso mabur langsung tiba. Nyakit tenan kok ora. Rumangsaku. Kowe kulino pamer. Wong nek pamer ndara-ndara iki ra seneng karo wong pamer. Ya, Truk. Iso ora usah dipamer-pamerke. Kowe iso mabur. Lihat. Lho. Iki. Hop. Aku ora iso ya, Truk. Ambo, kowe coba kowe. Nek jarine Ndara Antarja iki nek ambles bumi aja nglumah. Kuwi nandhake nek kaya wong dijempluke ning luwangan dadi wong mati, mengkurep. Oh, masa. Heeh. Iya. Nanti Truk ngegipke irung. Irunge coklek kok. Modal. Ah, ponokawan ora minggat, tundha mae modal. Ayo le. Ayo, ayo.
lingane loro majaring ratri linenggak jangganira kapisanan linenggak jangganira kapisanan ayo aja sumber kowe Antasena apa mbok kira Begawan Durna tekan semene kekuatane ngendelke para Sata Kurawa ora nanging pancen wis tak dadi niating Begawan Durna wis tak niati lahir batinku yen Semar ora gelem nduduhke menyang dununge Dumawahing kanugrahan aku mesti mentolo karo Semar Badranaya ayo kowe semingkir yen ora kepengin dadi Banten ora kepengin tekani Pati kowe semingkir Antasena sik Mbah aku percaya simbane wis ngasta Cundha Manik kuwi pancen wis ora ana tandinge, ora ana tunggale. Aku ngandel. Ning nuwun sewu. Sampeyan do nalika nampa Cundha Manik kuwi rak diweling karo dewa to. Cundha Manik kuwi iso tok tamakke karo sawijining wong sing sak timbang, sak bobot kekuatane karo Cundha Manik. Nek pusaka kuwi tibake karo wong sembarangan, tegese kekuatane ora sak timbang, sak bobot karo Cundha Manik. Cundha Manik kelangan kekuatan. Monggo Antasena wis dipasrahi karo kakekne Semar kon jaga katentreman Karang Kadempel. Jiwa kasatriyanku tak junjung dhuwur. Aku yen muni iya ya iya yen ora ya ora. Kuwi jiwaning satriya. Dadi nek aku saguh ndepani padukuhan Karang Kadempel aja kok mati dadi bleduk tak lakoni, Mbak. Ora nek pancen Mbah Mentolo karo aku Batenana, nyo. Aku ora apa-apa lahir batin. Ikhlas. Aku urip ora le tuku, ora le njaluk, ora le utang. Ming sak derma urip diparing karo sing gawe urip dene patiku lumantar Cundha Manik. Aku ora apa-apa, malah bungah dene patine Antasena. Dadi lantaranku mati ya kuwi simbahku sing tak tresnani Simbah Durna. Wis kek tamakno. Gage. Ning pomo dipomo eling dieling. Nek nganti aku mati monggo iku keh sing padha mresani kawula sak Karang Kadempel do weruh kabeh Panakawan do ngerti kabeh aku mati ana sing mlayu ning Jodipati ladul karo bapak nek Antasena dipateni karo Simbah Durna perkarane ora usah dadak ana perkara piye-piye nek bapak ki nek ngerti anake dipulosara karo wong mesti ora trima mergo salukaning para sepuh nek arep netangi kamurkaning wong lanang ki siji bedangen bojone loro bebedanen anake kuwi wong lanang mesti muntap monggo aku tok bebeda aku tok pateni bapak mesti muntap bapak muntap nesu goleki sampeyan wis ora percaya karo sampeyan wis ora percaya karo Begawan Durna kabeh ngelmune balekke kowe Werkudara karo Durna mungsuh nyo Patenana aku Patenana sisan wis gawes salokaning para pinter nyebutake nek kepengin netangi kamurkane wong lanang siji bedangan bojone loro bebedanan anake aku wis nglakoni kuwi aku SMS bojone Petro konangan aku doyak nganggo linggis karo Petro kaya ngono dadak diomongke nang kene jengkulmu ki ora wong kok senengane babar wirang karo aku. Oh, Mbah. Ning kosok baline aku mau ora crita, Bagong mau wis crita karo kowe bab perkara ampuh, orane pusaka iku ora saka sing duwe, ning saka sing gawe urip. Pusaka ki tamakke dadane Antasena, Antasena ora apa-apa, kosok baline ana wong tuwa tak ingel-ingel, ana wong tuwa tak gawe wirang ning Karang Kadempel. Semar isih ana ingkang bebeda sarta sambika lho ing tumandha ning Karang Kadempel sadurunge wahyu ku iso tumiba marang sapa titah ingkang wis tinuding nampa kanugrahan aku tetep njaga katentreman Karang Kadempel matur nuwun ning napa sing kula aturke sekawit tak sampean mboten supe to Ndara sing endi nalika semanten kula entuk sasmita supaya wahyu enggal tumedhak menika sinuwun-sinuwun ingkang sampun kula aturaken kala wau kedah rawuh enten Karang Kadempel. Lah niki sing kula bingung.
Kula ngrumangsani jejer kula menika ming wong cilik, kula menika ming batur, kula menika ming Panakawan. Nek nganti kula cumalena ngrawuhaken para priyagung mongko nika musti kaning titah. Dosa napa sing badhe kula sandhang? Mula kula nyuwun iga pertikele ndara-ndara kula. Ngene wae. Kakene Semar ora sandadak tindak nang ndi lenggah prayoga ning Karang Kadempel. Terus aku tak sowan ana ing negara Ngamarta. Tak ngaturi rawuhing Siwa Darma Kusuma. Lah nek ingkang Waduka, ingkang Bapak Duka, pripun ora? Aku tak matur apa anane ngembet karo kahanan iki. Terus ranane supaya sami kersa rawuh teng Karang Kadempel, kuwi nganggo caraku, ora usah kuwatir. Kula njaluk ampun dadi perkara lho, Den. Ora. Upama dadi perkara aku sing bakal nanggung. Nggih, kula manut. Yen pancen Dimas Antasena budal marang negara Ngamarta, Siwa Semar aku tak budal marang Ndarawati. Ujupe tan prabida kaya dene Dimas Antasena. Ning wangsul malih kula atur kula sekawit nek enten apa-napa kula ora ngojo-ojoki kula ora njaluk tulung. Ning niku igo sampeyan. Yo, wis aja kuwatir, aku sing nanggung. Nggih, matur nuwun. Aku tak budal ning Mandura. Tak sowan Kanjeng Baladewa Siwanayantaka. Ndara Antarja nggih mboten kula ya ora njaluk lho, kula ora utusan, kula ora kongkonan, kula ora kepingin ngereh kalih ndara-ndara kula ning niki igo pertikel sampeyan. Yo, nek ana apa-apa rak tanggunge dhewe. Ora usah kuwatir Siwa Semar. Matur nuwun. Ning aku njaluk supaya ana kancane greneng-greneng ning dalan. Garing ben melu aku. Waduh. Nala Gareng melu nggih ngestaken dawuh. Petruk melu aku. Nggih, siap. Bagong melu aku. Waduh, liwat ndron bumi iki, Tru. Wis genah ra ana bakul. Ndron bumi kok kono ana bakul iki sar dodolan mayit apa piye ora. Ngeleh iki. Ya wis ra apa-apa. Bejane dhewe-dhewe kok. Do melu ndaramu ning aja lali karo kewajiban ya, Dole. Mampira ngara ramba. Padha nglakoni kewajibane mengko nek ispurna kewajibane terus nderekke ndaramu ngestakake dawuh Bapak. Ya ora melu aku, ayo Petruk melu aku, ayo Bagong melu aku. Nggih, mengke nek kula pun rampung gara-gara kula susul to lho. Ya arep guru-guru sik. Nggih, ya wis nek ngono guru-guru ning aja suwe-suwe engko ndak tak tinggal ado. Nggih, mboten anu kok genepi tata cara pepakem kemawon. Nggih. Heeh, mengke kula nusul Ndara Antarja. Kula liwat dhuwur mawon nggih, mantinggali 500. Bagong ya iku tenan bocah iki. Mengke nek kula ngelih teng dhuwur sampean liwat bumi. Ya, aku tak liwat dhuwur mawon. Sampean liwat ngisor. Ya. Nggih 200 lah. Ya wis. Saya medun tetep pokae. Lah iya. 200. Wis yo kae aku tak mangkat, Siwa Semar aku tak mangkat. Siwanayantaka aku tak budal. Mugi-mugi saged ngrawuhaken para ingkang kula kajengaken rawuh enten Karang Kadempel. Do kanthi harja sapraptanane negara Ngamarta nggir. Atmajaku Antasena. Pangestune Siwa Punta slamet tekaku. Aku ngaturke bektiku katur ya Pakdi. Iya tak tampa. Wah, caidan. Padha harja sapraptamu. Pangestune Bapak wilujeng, Pak. Aku ngaturke bekti ya tak tampa. Anakku Antasena Padharjo. Pangestune mak cilik Madukara slamet tekaku. Aku ngaturke basaku katur ya mak cilik. Ya Antasena tak tampa. Atmajaku ngrandha Gumbala. Ana wigati apa dene sira sowan mangka tanpa tinimbalan. Semune gita-gita ana wong wigati mara matur marang awakmu Punta ing Ngamarta nggih. Sepisan ngaturake bektiku katur ngarsaning Pakdi, Bapa Kyai Njodipati lan mak cilik Janaka. Ndungkap angka loro sowanku iki ora saka karepku dhewe. Nanging sowanku iki mligi aku diutus karo kakekne Semar. Sira kula diutus dening kakekne Semar tegese Kakang Semar Badranaya. Bener. Wigatine apa? Kakekne Semar kuwi bingung. Kakekne Semar kuwi nalika semana bingung merga nampa dawuhing dewa
yen to Karang Kadempel kuwi dina samengko ke Taman Pegebluk. Karang Kadempel ke Taman Pegebluk ya. Apa sira Antasena wis nyatake dhewe? Aku wis tekan kono, Pakdi. Akeh para kawula ingkang kekurangan sandang pangan, wekasan padha urip ngrekoso satemah teka lelara ingkang tumpuk matumpa-tumpa. Akeh kawula ingkang esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk tekaning pati. Monggo nalika semana kakekne Semar dawuh karo aku, yen to kakek Semar nampa sasmitaning dewa, Karang Kadempel iso waluya nirmal temah jati, jati temah mulya. Yen to ketenggan ya kuwi kewinastan pustaka Jamus Limasada pusakane pepundhenku Pandhawa. Mula kang sangka kuwi sowanku ing negara Ngamarta iki diutus dening kakekne Semar supaya nyuwun ngampil pustaka Jamus Miang Jimat Limasada. Malah ngendikane kakekne Semar pasrah bongkoan karo Antasena. Gandeng Antasena dianggep wong sing wani sarta sembada matur marang pepundhen Pandhawa. Welinge kakekne Semar nek nganti Pandhawa ora maringake pustaka Jamus Limasada, aku dililani ngamuk ning negara Ngamarta. Merga kakekne Semar kuwatir yen ora iso gawe sirep pagebluk sing tumandu ning Karang Kadempel, ndak disengguh kakekne Semar kuwi dadi pengarep sing ora iso ngayomi mring sagung kawula sak Karang Kadempel, Pakdi. Permara ramang aswamyong nambrang kati karunaning kasose yen aneng marga malalat tumiring sang kandha wastrat maja long lalu mangulati kucap kacarita nalika semanten andadosaken dukaning risang Bratasena sigra majeng ganya lenggah Sang Werkudara anatap ingkang putra Sang Antasena. Bumi kuncing langit kelap-kelap katon lir kincang ing risang mawe kandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliur. Wah, caidan kenapa perkara kepengin njaluk pustaka Jamus Limasada nyilih pusaka kok dadak tembungmu sajake wani ngiyas karo wong gerang. Antasena, kowe iki anake Werkudara. Teko kowe wani ngucap yen to barep kakangku ora maringake pusaka kowe bakal ngamuk ning negara Ngamarta. Wah, bayi ora ngerti tata krama. Sik, Pak. Aku matur ngersaning Pakde ora ana perkara karo bapak. Wah, mleko matamu. Pusaka Jamus Limasada sing duweni ora mbarep ning Pandhawa sing gaduh, Pandhawa sing duwe. Wah, kowe omong yen ora rembugan karo bapakmu, kowe ngiyas karo wong gerang, kowe ngece karo wong tuwa. Kadanging pun Kakang Yayi Werkudara teka landhep dengkul paningaling Syadi. Antasena matur kaya mengkono mau mesti wae ana pawadan. Apa to sababe dene Kakang Semar wani nyuwun ngambil pustaka Jamus Miang Jimat Limasada. Janaka kula wonten maring adhawuh. Ndakna kamurkaning kadangmu Njodipati. Matura marang Werkudara yen to pun Kakang pribadi ingkang bakal ngasta pustaka tak aturake marang Kakang Semar Badranaya.
ngadepi karo bapakne. Bapak sing salah. Salah perkara apa? Nek ngerti anake kaya ngene iki dikandhani apik-apik nganggo swara ya aku manut. Kok dadak dugang? Apa anggepe sisa dugang ki ming kowe? Wah, setan. Kowe ya demit. Demit anak-anak setan. Wong edan. Wani karo aku Sing tak wedeni apamu, Pak? wah, deplok ndas, wah Deplok sik kowe. Oh, ayo. Jandon pokoke. Wih, ore kowe klumake. Jelamro. Ngopo ngadang-adangi karo kakangmu? Kakang Mas, Wonten dawuhipun Koko Prabu Punta. Bilih Koko Prabu piyambak ingkang badhe ngaturaken pustaka Jamus Klimasada dhateng Karang Kadempel. Kula aturi nyiram mawitir taning kesabaran. Sampun ngantos nuruti dhateng harganing kanepsa ingkang mubal babal. Wekasan Kakang Mas gendak sikara dhateng Kang Putra. Menapa boten lingsem dipun pirsani para kawula sak negari Ngamarta. Piye kok leren teruske ayo. Wah, setan. Oh, wedi kira aku wedi karo kowe. Aku ya ora wedi karo bapak. Aku mbelani bapak kakene Semar. Bapak sing marahi aku nembung apik-apik karo Siwa Punta kok bapak ndugang karo aku. Mergo cangkem elek. Ora perkara cangkem lelek ning nek dikandani aku ki manut rasa dadak aku ditendangi. Ngandani anakku ora nganggo kasar. Wah, minggiro, jano kok tak tendangane. Ayo ngejak pirang dina tak rampungi legane kantiku. Iso leren ora? Nek ora iso leren aja mungsuh bapakmu ayo, mungsuh aku, pamanmu. Iya iki kok mandek. Gayeng e. Syukur malah melu-melu senengane. Wah ngampleng pas mata e. Antasena dalem lek. Awakmu ing Ngamarta wis budal ngaturake pustaka Jamus Klimasada marang Karang Kadempel. Tak suwun Pak Li karo Bapak aja keri. Tindak ning Karang Kadempel. Wah, Antasena sejatine ning apa? Mengko Bapak prisa dhewe ning Karang Kadempel. Tetuka wonten timbalanmu Raharja sowanmu pangestripun Prabu Wilujeng. Petro Wonten dawuh totok gundulmu. Wonten dawuh sinuwun. Raharja sak sowanmu nggih pangestripun Sinuwun Ndarawati Wilujeng. eneng apa Gatotkaca? Wale-wale menapa? Nganti dhateng Punakawan Petruk kinarya saksi tama badhe atur kula ingkang kula unjukaken resanipun Kanjeng Wing Ndarawati. Bab sing kepiye? Karang Kadempel Ketaman Melaing Jawata. Lho, Karang Kadempel Ketaman Melaing Jawata kasinggihan mekaten. Apa sing dumadi? Kathah sesakit. Kawula enjing sakit sonten tiwas. Sonten sakit enjing kapraloya. Wo. Dawuhipun Kyai Semar. Karang Kadempel kedah tinenggan senjata cakra kaliyan Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Lho. Senjata cakra karo Sekar Cangkok Wijaya Mulya Kasinggihan mekaten. Tatkala narpa Kresna Tantulasa hanyakara ring mring Sang Resi Jahnawi Suta Gatotkaca wonten timbalan. Upama awakmu ing Ndarawati ora maringake piye? Sampun kawaringan Purbawasisa kaliyan Kyai Semar, kula kedah meksa dhateng Paduka Prabu. Lho. Meksa piye? Kula kedah jiat dhateng Paduka Prabu.
Kula suwun kanthi rudha paripeksa. Lho, tegese kowe wani karo Wakming Ndrawani? Ora wani sebab apa? Lah, malang kerik. Wis tak dekati yen ora entuk trima mati ning Ndrawati tinimbang bali ning Karakandempel ditukani karo Siwana Yantaka. Ya, kae sing mburi kene tak buandem watu sirahe mudar. Aku iki romansaku arep ngopo-ngopo kok salah to. Apa melu ngadeg melu malang kerik kok kleru. Lho kleru wong derajatmu ki batur kok malang kerik. Setyaki? Ngoten. Nggih. Ngono kok omong ro Setyaki lho. Wong kula niki mung batur kok musuhe Senopati ora. Ora entuk tetep kula suwun wani karo aku sing nawedene apamu. Lah dalah mati dening aku kena senjata caka. Niku ursanipun pripun? Lah kowe butuhmu apa? Senjata cakra kaliyan sekar. Ha ya wis kuwi gawanen. Diwas mempeng. Diwas ngombe obat. Minggat. Nggih. Oh, alah melu seneni ora melu. Gatotkaca wonten timbalan. Kakang Semar kuwi gedhe lalabane tumrap nata ing Ndrawati. Nggih. Aturna Ngestaken dawuh. ning Lilanana Wakming Ndrawati uga bakal ngetutake lumaku ning pusakaku. Monggo kula dherekaken rawuh wonten Karangkandempel Hanjawara. Bang mangaruna kadinetraning angga rapuh kanikara sageter kene donganing kum lirwowo sing pini panca pepetoking ayamana lha ta Kontorjoy kasinggihan mekaten Bu lho Bagong iki nggih sinuwun eneng apa suwane Mandura? Wale-wale menapa, Bu? Nampi dawuh timbalipun Kyai Semar Badranaya kula kautus supados sowan wonten Garing Mandura. Lho. Ora diutus dening para Pandhawa malah diutus dening Kakang Semar Badranaya. Kasinggihan mekaten. Wigatine ingkang wigatos namung badhe munjuk atur bilih samangke Karangkandempel ke Taman Pegebluk. Masa menapa wae? Wong ayem-ayem mawon kok. Kok tak sikut raimu lho kok. Menengo wae. Oh nggih, nggih. Karangkandempel ke Taman Pegebluk. Saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya menawi tinenggan pusaka Mandura. Lho. Karangkandempel ke Taman Pegebluk bisa waluya nirmala temah jati jati temah mulya. Yen to ketunggon pusaka Mandura kasinggihan mekaten. Pusaka Mandura apa? Kiai Nenggala, Kiai Alugara badhe kula suwun kula boyong dhateng Karangkandempel. Piye? Anus maning jajalan sukertane baune iblis lanat. Wah, dalem ngatasé Semar Badranaya derajate kanceplik. Wong loro saudan telu saurupan wani nyuwun ngampil pustaka wujude Nenggala kalawan Kiai Alugara. Lah ngatasé ming sadrajat padukuan bae ke Taman Pegebluk kok tumbale dadak nganggo pusaka negara Mandura ki anggepe piye?
Apa rumangsamu sampe namu dhewe kowe nyuwun ngambil nenggala karo Nalugara? Diem. Ora bengok-bengok to, Bol. Boldasmu kowe. Harus maring jajalan ora. Ratu dipal-palke. Niki mung kari entuk apa ora? Nek ora entuk ndara antarja ajeng ngamuk teng Mandura. Weh, adalah arep ngamuk piye? Ngamuk punggung tegese piye? Tegesan. Bagong Mandura. Kena muni susro tenane kaya nggo sound system e. Yey, piye? Kaget aku mandan. Wong kok ora tau iso sabar. Ayo bali, mboten, Bu. Bali ora? Mboten. Wangsul menawi kula betul nenggala Nalugara. Ora gelem bali? Mboten. Kowe mangkel karo Baladewa, kowe bocah wani karo wong krek kowe. Boten wong ora pelek. Ayo, kandhano bapakmu ora wedi aku. Kowe iso dikandhani apa ora? Kowe aja nentaki kampurkane Nata Mandura Prabu Baladewa. Aku wong tuamu, kowe aja ngeyel karo aku. Kula sampun prasetya dhateng Kuwa Semar Badranaya. Menawi kula mboten saged mboyong nenggala lan Nalugara, plalah kula tekaning pati wonten mriki kula enthengaken wae. Wah, iblis lanat. Kowe malah nentang kampurkane Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe kepengin jajan nesune Nata Mandura. Koko Prabu kula aturi sabar. Apa iki? Marai ra gayeng. Kene wis gayeng wis malah Koko Prabu kula aturi sabar. As. Ngangkring. Oh ngedan. Pono kawan kok ya werna-werna Koko Prabu sabar. Kresna inggih. Lah kok dadi kowe ngendhak kalon kamurkaning pun Kakang Mandura. Koko Prabu. Menapa dipun aturaken para putra menika saestu leres lho. Bener piye? Karang kadempel mbetahaken bantuan saking paduka Kanjeng Koko Prabu. Lire piye? Sabab kula ugi sampun ngaturaken pusaka kalih. Lho, Ndarawati uga ngaturake pusaka loro. Inggih. Senjata cakra kaliyan sekar cangkok Wijayamulya. Sing boyong sapa? Gatotkaca. Mila menawi Antarja dipun utus wonten negari Mandura supados nyuwun ngambil nenggala lan Nalugara menika sampun trep. Ning nenggala Nalugara kok ora bakal iso pisah pun Kakang. Inggih, panjenengane Kang Asta sing wigati rawuh ning Karang Kadempel. Oh ngono. Inggih. Ya, manut aku.
kadempel aturing para putra ke taman Pegebluk. Pripun lek kula lajeng matur. Sampeyan mesine prisa nek Karang Kadempel niku ayom, ayem, tentrem. Lah rak tenan lho. Wah, pancen mung dadi apus iki piye iki? Kok Prabu sabar rumiyin to, sabar rumiyin. Kakang Semar ngaten menika mesti kemawon wonten ing dipun kajengaken. Yo piye, tak rungokke. Kula pancen pasrah rawuhipun para pepundhen kula. Utamanipun Ndara Puntadewa, Ndara Kresna, Ndara Baladewa. Supados rawuh teng Karang Kadempel amargi kula niki entuk kewajiban. Lho, kewajibane apa? Kewajiban kula matedhakaken kinarya lantaran tumedhaking kanugrahan. Ingkang badhe dipun tampi ndara-ndara kula sedayanipun ingkang sami rawuh wonten ing Karang Kadempel. Utamanipun Ndara Puntadewa, Ndara Kresna, Ndara Baladewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Mergi tentreming jagat menika sampun dipun sampiraken dhateng pundhakipun ingkang sami rawuh wonten ing mriki. Ndara Puntadewa nika pambayuning Pandhawa benjang kedah mangrurah satru murka ingkang pengawak sata Kurawa wonten ing perang Bratayuda. Menawi Kurawa sirna jagat menika badhe ambabar donya anyar ing kebak katentreman. Sinuwun Kresna menika pujangganipun para Pandhawa anggenipun badhe nuntun lampahing perang Bratayuda. Tanpa nata Ndarawati katentreman boten badhe kababar wonten ing donya. Langkung-langkung sampeyan iku titising Sang Hyang Bathara Wisnu Dewa sing tukang andum kabagyan ya katentreman. Kosek lah banjur gandeng cenekalan Koko Prabu Mandura. Kula mboten wani narbuka ndhisiki karo kodrate sing kuwasa. Ning nuwun sewu ajeng kula buka sithik mawon. Harpa dikaya ngapa sinuwun Mandura benjang kinarya dados cucuking ngajurit saksampunipun perang ageng Bratayuda. Anggenipun tansah ngayomi jagat menika sesarengan kaliyan putra wayahipun para Pandhawa. Lho. Kresna iki karepe piye Koko Prabu? Sampun. Mangke Koko Prabu badhe pirsa piyambak lalampanipun. Ning ngendikanipun Kyai Semar menika dadipun nugemi. Mongko sing duwe Pandhawa sinuwun Puntadewa sing dadi cucuking pusaka jemparing utawi landheping Bedama Ndara Werkudara lan Janaka. Tanpa Ndara Werkudara lan Janaka sing duwe niat ngisah sangkara murka tentrem menika mboten ajeng isa digayuh dumugi jaman menapa kemawon niku estu. Lah terus piye Kakang? Ngentosi sedhela mawon Ndara. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang angajaping tawang susuh angin ngendi nggone pukulun sangasih prana Semar. Ulun mung bakal ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan jumbuh kelawan sasmita ulun ingkang wis ulun dawake kelawan jeneng kita. Kita wis bisa nglakoni nglumpukake para-para ingkang bakal ambabar katentreman jroning jagat. Ya kuwi kita Puntadewa, Kresna, Baladewa, Werkudara, Padine Janaka, pangareping para luhur ingkang bakal mbabar katentreman ning jagat raya. Mula seksenana dina iki bakal ulun patedhakake ya kuwi ingkang winastan wahyu katentreman bisa kinarya kekuatan lahir batining para-para ingkang wis kajibah mbabar tentreming jagat sawigu iki Semar. Ngaturaken panuwun Bukulun. Iya tiba sepadha-padha. Bukulun ngaturaken panuwun, Bukulun ngaturaken panuwun, Bukulun ngaturaken panuwun.
Wah, penang kakekku aku ngaturke panuwun. Mbuh kula ngaturaken panuwun tanpa pepindhan. Padha manunggala. Nadyan durung ditunggalake kelawan lelakon utamane si Baladewa nanging besok bakal ditunggalake lumantar lelakon manunggal kelawan para Pandhawa. Ngesaken dawuh paduka Hyang Adi Bungul. Ayo bali. Kurawane jak bali. Oh iya Petro, iya. Iya Petro, aku njaluk ngapura Petro. Bali kono, ora ngasto, kae kira kido rapat kok ora dikaco. Oh iya Petro. Ayo sengune arep apa kuwi? Iya Petro. Kurawa anggere dora bali ditenono. Mbangane diajar Ndara Werkudara lu wong tak ajar. Oh iya. Kok bali kok. Njur dite. Ora ndedet. Ayo mulai kono, mulai. Karto Marmar ngopo? Iya Petro. Ayo bali kabeh, kula bali ora bali awase. Kok geger blek-blek ditutuki apa Petro? Durna kok ajeng munggah teng pendopo Pedukuhan Karang Kadempel ajeng gawe kisruh njaluk wahyu. Ajar ning dalem. Kurawa, undurke. Lah ya syukur. Werkudara. Iye. Wis ora nyambut gawe kowe. Yo. Petruk ngaturake panuwun. Ora mbok sifat mbaran. Lha kula tepasi kok menan. Kuntal kabeh penyakit-penyakit do kuntal kabeh. Pun saniki pun tentrem samudayanipun, pun pikantuk wayu katentreman muga-muga. Ayo Pak, ngendi kok Pak? Sak pengker kula pamulangan ageng luhur mriki mugi tansah pikantuk katentreman lan tansah hanjayeng bawana sinuwun.